Saben dina tangi esuk kate ya apa maneh wong anjene nyambut gaweku iki dadi petani. Ngramut sawahe jeragan. Ya bukan ngrendahno penggaweane petani. Tapi ya apa maneh nyambut gawe apa? Wong urip nang nggone desa pendidikan kurang. Ngene-ngene iki bota-bote aku piye carane cek iso nyambung uripku. Golek mangan. Lah lek aku gak tandur, gak ngasak, gak klentek. Kate nyambut gawe apa wong pendidikan kowe sekolah SD gak lulus. Lah iya aku kok kenyanyalen. Wis ngerti lek perekonomianku iki kurang, tapi aku yo duweni pacar. Dik Yana ngejak ketemuan nanggone pinggir rembong kene. Anane kangen. Sampai niku mesti ngaget-ngageti, Dik. Taruh kok teko kono sampean gremeng dhewe. Lah ngenteni sampean gak ono kesibukan wong mulai teko sawah terus sampean jak ketemuan. Kaya ngrungokno sampean omong kompane kok sampean ku ngrendahno diri sampean. Yo gak ngrendahno, Dik. Ngene iki yo tak angen-angen kok uripku yo pancet ngene ae. Kalau gelem usaha tetep iso, Mas. Iso yo. Yo iso. Sing penting wong urip iki usaha. Betul. Mas Tres, Apa, Dik? sampean cinta mbak aku temen sih? Lho yo cinta ta, Dik. Temen. Kok atik takok ngono bareng iki lapo lah ngono. Enggak ngono hubungan pirang tahun sih? Ono yo 3 tahunan ngono, Dik. Perasaan hubungan 3 tahun iki kok gantung lho, Mas. Gantung piye sih, Dik? Mbok yo aja gawe perkara po. Ngene lho, maksudku aku gak cemburu aneh-aneh. Kudune kan sampean iki duwe niatan iya rek hubungan karo Yana iki 3 tahun. Umpama aku ngomong karo Yana bae aku ki dijak neng keluargane ngomong karo bapak ibu senajan to nyambut gaweku sik ngene-ngene ae. Tak jaluke nang bapak ibuke mosok gak duwe pikiran koyo ngono, Mas. Maksud sampean iki aku gagih nang nglamar sampean ngono ta? Jelas, Mas. Tonggo-tonggo lho. Mosok gak payu Yana lho sakmono gedene. Mosok gak ono sing gelem. Lah yo isin sih Mas aku ki. Jane aku tresno lho, Dik, ambek sampean, Dik. Lah kesno Cuman buktekno. saiki lho lek nglamar aku lho, sampean ngerti dhewe penggawe aku dadi petani. Kasarane sedina iku mek 100. 150 iku kadang dibonusi. Mosok ya cukup, Dik. Niat dan usaha. Niat baik, usaha teko ning omah. Apa sing terjadi engko ditampa. Aku lho wedi ditolak ambek keluarga Lah sampean, Dik. iki eleke wong lanang. Iku gak senengku. Dorong maju ibarat perang, dorong budal perang keweden dhisik wedi mati. Iku sing salah. Berjuang dulu. Engko ya apa penerimane keluargaku, Mas. Ngono ya. Yo. Coba ae budal nang ngone bapak sampean tak omongane genah-genan muga-muga ditampa. Pakai niat sing bener. Lamar aku ya, Mas. Iya. Gak usah wedi ono aku kok. Ya. Nek ngono ayo Dik nang Bareng ngone ya? omahe bapak. Heeh. Ayo. Nyambut gawe ket biyen ya dadi boro ae. Kata lakoni ku ya penggaweane liyane gak ono. Lamun tak lakonane ku ya wis ngene iki. Wong urip iku aja sampe sambat krana penggawean.
Sing penting ku nyambut gawe metu sumbere barokah kena gawe ngingoni anak bojo. Nek oleh kaya akeh api ya nang dicelengi dulur kene bolo-bolo sing rumangsani melok wong ajane oleh kaya akeh dientekno. Nek kuntet mboten celengi engko prei masih saulan gak gopo ndelek utangan. Celengane digawe mangan. Atik jeragan ya enakan apa maneh Bu jenengan niku mlebet kok medal mriki mbok nggih ibarat sawer niku wonten kleset-klesete nek sepur niku wonten ewes-ewese Ngrungokno awakmu ngomong. nggih Mbok menawa ngersula nyambut gawe nok kene, Ten. mboten nggih nek kula ngersula nggih mboten mpun dangu nderek mriki nate sih kula niki matur napa-napa kali kanca kali tiyang kepireng lah mboten sih Gak krungu ya bener kandhamu. nggih Mbok menawa awakmu nang kene iki ngersula ning mburiku, aku ora ngerti. Kekurangane apa mbok menawa lho jenenge wong. Bu kula matur niku napa wontene kula nyambut damel wonten mriki teng jenengan niku nggih pamit kali bojo kula nek bojo kula mek namung setunggal pesene Piye? Pak nyambut gawe ku sing jujur sing temen sing ikhlas aja pek pinek barange liyan Ya bener. senajan kurang titik aja kate ngersula aja kate ngomong wong liya iya sing seneng sing gak seneng akhire dikandakno lah kula tiange lagi jujur ajir kali masalah Iya, Dat bener kandhamu. nggih Ki mau ning ngunandi kok ora tumon aku. lah jenengan niku lho Bu kok mbon semerap ning nggih pun biasa ae tekancane kadang-kadang terus Patet tolong kok bae ibu takon aku metu ndelek kain ngoten Aku Waalaikumsalam. Waalaikumsalam lah menika ning Ningmu iki wong wedok. Nggih. Kuwatir. ampun kuwatir ning pun ageng ning Kene nak Bu kula beto kancamu. pacar kula. Asih temen. kaya pacar tanah Pacarku Bu, ganteng tak gak Bu? Ya ganteng pacare anakku kok. Hah? Mas lo nggo kene? Kene li. Jenengmu sapa? Kula Trisno, Bu. oh Pinara. Sinten, Gak Den? digawekno njukan to. Pacarku. namine Tresno. oh lamun mboten tresno mboten ngiting kenapa Ya bapakmu terus. ngoten nak Ya iya ana Kula niki dayana. nek enten ngeten iki bapak niku kados-kados napa ngoten lho. Ya apa ya kudu diceluk siji sing duwe omah, loro sing duwe anak tanggung Oh, jawab. nggih kate kula nggih momongan iku nggih. Eh. Kula timbalane bapak mawon ngoten. Ya, Mengki lak gelasé Bapak Sarujo ta umpami kula kali Mas Tresno. ya mesti ae no. Wong tuwa iki karek manut anak apa anane. Umpamane runcung-runcung wis kadung tresno. Wong tuwa kur kari ngijabahi no. Suwae lho Bu, Mas Tresno niku Bu, tak larene suwayang kali kula. Iya, ibu iki percaya ae wong tuwa kok ya nganut kok. Kok bapakmu kan? Pak. Mas, Bapak. Kena tamu, Pak. Tamu. Kendaraane roda 4? Ora ngerti kancane anakmu kana. Oh, koncone. Selevel karo awake dhewe? Ora ngerti ditakoni dhewe to, Pak. Lho ngene sor. Wong tamu. Cukup. Tamu lho, Pak. Direp. Pak mbok kesanten mriki mawon to Pak mesakaken teles Pak. Kursi sofa. Nyawane arek iki jek larang kursi. Aja kaya ngono to, Pak. Cukup. Masa kursi ae larang nyawane kursi timbang nyawane bocah kok aja nemen-nemen to, Pak. Bu.
awak dhewe miliarder. Ketekan sampah. Pak, karo wongku mbok yo ngajeni Titik. Senajane sampean iki ora seneng mbok disimpen jroning ati, aja nyah-nyah. Hak sasiku. Sabar ae Le ya, sabar. Sing sabar Le. Jenengmu sapa, Le? Kula tresno, Pak. Wani mancik nok tekle, nggone wong sugih. Pak Darno. Bapake Yana. Tujuanmu lha apa, Le? Kula sampun pacaran suwi kali Yana. Tonangan suwe. Nggih. Pacaran, Pak. Arep kula niku nggih badhe kula lamar, Pak. Ngelamar. Nggih. Tampa wae Pak, tampa wis padha gedene no. Ditampa matamu ngono ah. Pak larene gumanten lho, Pak. Cukup. Kerjamu statusmu gedibal. Sing tak bayar tenagamu. Meneng ae Kak, Nggih, rungokno ae. nggih wong TV rusak mawon. Rumangsamu. TV rusak. Kon wani nglamar anakku Yana, aku malah takon. Status wong tuamu nyambut gaene apa? Niku petani, Pak, teng Sabin. Pak Tani, Nggih. sawai mblawawah ombo Mboten, Pak, nggih garap sawahe tiang-tiang ngoten niku. mreman. Nggih. Bayarane piro? Kadang niku nggih 200 ngoten. Niku nggih lek enten tandur, nek mboten enten nggih nganggur, Pak. Dole, Tresno, ngocole. Kelas bawah naik kelas atas iku angel. Kon kere mencore. Melarat kerat. Wedake Yana sesih iki tok 5 juta. Miat liyane minimal 10 juta. Lah kok nyambut gawe apa? Nggih kula nggih ngewangi bapak niku, Pak. Nek wit-witamu iku kayu jati, proko gede, kandel, apa boleh buat bapak nerima lamaramu. Nek wit-witamu iku pring apus sing logrok, ya. Gak iso. Tapi kon cinta pada anakku. Kula tresno, Pak, kalian Yana, Pak. Kon Tresno kali Mas Tresno. Loh, kurang apa? Anakmu wis padha tresnane lho, Pak. Ditampa wae to. paling tidak aku kudu menantu ya usaha besar. Minimal duwe gudang, duwe CV, duwe PT, ya. Nah nek leles kok larangan ngene gawe apa? Lapo kon? Nggih mboten ngoten. Kula sing jan mriki Saya nggak membeda-bedakan merarat sugih miskin, ya toh ya. Tapi status harus ada. Wong urip iku akeh. Mangan sedina iku akeh. Butuh lain-lain tuh akeh. Nek kayane terbatas buat apa? Ben ngono ta wae dhewe no panggo apa donyane dhewe? Hah? Lah kanggo anake. Donya gak takekno wong liya. Ala ku mbebet ke titik-titik sampai gede, sampai berbobot, ya toh? Donya iki aku, utekku, dudu utekmu. Kanggo anake dhewe karo mantune kok. Cukup. Terus no. Bapak gak nolak, ya kan? Boleh kamu menyunting adanya anakku Yana, rapi barek Yana, tapi dengan satu catatan, rumah mewah, punya mobil minimal Corolla. Paling tidak Pajero. Pak mbok pun nemen-nemen to Pak maringi syarat niku. Masa sampe tiyang mboten gadah lho Pak. Boleh ngino niku didelok-delok. Sampun ngino kali tiyang tani. Sampun ngino kali tiyang mboten gadah.
Jana. Wis dadi putusaning bapak. Bapak gak bakal njomplono anak, gak bakal nyarakno anak, ngenakno anak. Besok nek tuwek, ya. Bapak karek enake. Manut. Dereng mesti, Pak. Masa jangan pleki kula bondo dunyane ati kula boten bahagia, boten mesti. Tapi lek Mas tresno kalian kula sayang kali kula bahagia. Pinter ngomong kon karek bapak. Kenyataan, Pak. Cilik talel dengan akhir dewasa. Dadi manusia yang ngerti. Delok-delok, mandang-mandang dulu. Tresno, sanggup dan tidak? Pak, kula sanggup, Pak. Bota-bote kula jenenge tresno kalian Yana, Pak. Piye carane kula golek-golekaken kula tak usaha, Pak. Bagus, bagus, bagus. Mas, gak sanggup. Jo semoyo sampe karo bapakku, Mas. Sampeyan wis gak usah maksa koyo ngene, Dik. Nyata. Omongane bapak iku wis ana bener, Dik. Tapi aku ojo disaku yo, Mas. Rumah tangga iku gak gampang. Pondok donya iku ya kudu dipikirno lho, Dik. Wis salah. Bota-bote aku tresno nang sampeyan, Dik. Tak usahakno, wis tak usahakno. Kalau sampe ndak mampu usaha urip ngene aku gelem kok, Mas. Ndak usah terlalu ngoyo. Gak apa-apa, Dik. Pamit ya. Gak ono semangat, Dul. Gak ono semangat calon bojomu. Mas Dres, keyakinanku kuat karo sampean. Gede tresnamu ning aku, Mas. Mbok sanggupi penjaluke bapak. Eling, Mas. Umpama bertahun-tahun sampean lunga kanggo nuti apa dadine bapak. Tak tunggu, Mas. Sampai tuwa tak tunggu aja wedi. Bakal tak enteni wujudno penjaluke bapak. Aku berusaha. Sampeyan yo ngono. Sampeyan kudu berusaha setia ya, Dik ya. Sing semangat yo, Le. Sing semangat. Dibutuhkan kowe. Nek atur kula pamit ri. Makun teh Bu. Kalau nak, muga-muga kowe kasil. Mas. Bapak pun puas, Bu. Pun kesane, mboten napa-napa. Sampeyan pun nangis. Kula mboten napa-napa, Bu. Aku ora tega calon bojomu kaya ngono. Kowe anakku. Ana murkane, ana nelangsane kowe nelangsa ibu. Kula semerhap. Ning bapak benjing. Umpami bapak ngrasakno dadi wong gak duwe. Mungkin bapak baru ngerti, Bu. Wes, ho! Nggih. Tapi bapak kedah eleh. Kula mboten bakal ngerti apa dadine bapak. Peduli. Aja nemen-nemen. Nelongso atine anak. Lho, nelongsone atine anak wong tuwa ya tembus. Sampeyan kok nemen so karo anak kaya Lho, Bu, tak kandhani. Masalah anak pikul beri. Tonggo Karto, ngerti? Tukaran. Lawang iringan gak ono. Dalan nang pawon gak ono ditutup. Lah masalah ya apa to? Lho. Najan kaya apa? Dalan nang mengguri kudu ono. Ning nyatane Karto tak jar-jarno mblarah. Maksude mlarai iki piye? Lawang sing mengguri ku ditutup, karangan iku diungkit. Nek karane katut nang awake dhewe, roh takon. Nggih, leres karto sih, Pak. Sampeyan iku lho. Karto lah kok Pak, sampeyan iku kenemenen, Pak. Wae tangga ya ben wae tangga, sampeyan aja nemen-nemen. Lah iku dalane ditutup Ku jarene katut nang awake dhewe ku critane ya apa? Aku gak rumangsa katutan. Jare katut sak meter. Sampeyan titik-titik ukur-ukur tanpa rundingan karo tangga. Ngukur karangan iku ya kudu ana kliwa, kudu ana tengen. Ngono. Ya kiwa ya tengen ya sampean ya karo sing duwe karangan. Lho sampeyan ngukur-ngukur dhewe. Lho, Mesti ae. Pancen hakku tanahku gak tau ukur dhewe. Sapa sing ngukur? Kenek sampean ngukur wek sampean, tapi aja mangan geke tanggane. Ngono lho, Pak. Aja ngisin-ngisin bojo. Ora ngurus. Masalah iki tak urus.
Karto macem-macem tak bunuh Karto. Aja nemen-nemen, Pak. Bu. Nggih. Bapak niku yo napa sih? Donya bondo sampe tem katahe. Yatra niku petung turunan mbon telas. Lah iya. Lah wong karangane Kang Karto tur kok dicorok ngoten niku yo napa? Aku dhewe ya ora ngerti, Dek. Dek ngukur-ngukur ora ngomong-ngomong. Nganggur-nganggur iku pathok dileleh karepe dhewe. Aku ora ngerti. Tututono, Dek. Katik saksi nggih mbon wonten. Lah iya. Wah, nek ngeten Bapak mbon kula Tututono. tututi wonten perkara niki nggih. Ayo. Nggih, nggih monggo. Sampeyan ku ya apa sih, Pak? Sangkut marano matengah dong kok sapane kaya enak-enak kaya ngono ku. Lali ta sampeyan ngomong aku wingi ku. Ngomong apa? Duh. Ya mamula-mamula wis lali sampean. Saiki ngene lho, Pak. Uripe awake dhewe kaya ngene, saiki uripe awake dhewe ku sobek kaya ngene. Corong tinggalane wong tuaku ya sentai ya dipangan wong loro. Saiki genti sampean njaluk dulur sampean kono. Ora njaluk dulur, iki njaluk bagian wong tuwa sampean. Kok meneng ae kula sampean ku ya apa sih? Sampeyan niku gak kliru ngomongnya kaya ngono. Aku Aku oleh sampean kawitan belak wis ngomong. Ya. Wong tuaku wis gak ono karo. Lah, donya bondone wong tuaku aku gak ngerti. Aku ditinggal cilik. Kok sampean ge undat-undat sing kaya ngono? Masih ditinggal wong tuwa sampean kecili. Tapi kan ana jluntrunge sih, Pak. Aja diketorong donyane wong tuwa sampean iku dikuasai dulur sampean sing tuwek. Ya aku gak ngerti, Dik. Masih dikuasai dulur tuwek. Aku tahu ngomong. Tapi sik tak takoni dulurku ya gak ro dununge. Dadi apa maneh? Karo dulunge bar dulur tuwek karo dulunge kok sampean kok aja ngalang-alang karo dulur tuwek sampean kok ngono ku. Soale awake dhewe sobek. Aku iki gak ngalah, tapi aku tahu gak men kongkon. Aku yo telur takon nang dulurku sing tuwek. Lah gak gelem ndonongno. Aku anane bendina meneng lengar-lengar tak pikir iku aku sukaan karo Pak Yana. Berarti dulur sampean tuwek sing nanang, Dik. Monggo, Pak. Lon, tak rasane. Monggo, Pak. Lah aku sing ngomong apa aneh-aneh ae. Toh, aku malah takon bar awakmu. Nggih, Pak. Mbak bojomu pisan. Heh? Nggih. Aku gak ngelarang, ya. Tapi dalan jurusane kebon, ya. Nek iringin omah. Lah apa kok tutup? Pak, sampean kok ki ngomong kaya ngoten. Anane kula tutup niki padahal mboten ngamek tanah sampean, Pak. Kula niki nggih ngamek tanah kula ki Mbak. Tanah sapa? Ki tanah kula, Pak. Kon iki iso ngarani kaya ngono? Nah, kencenge griya kula napa malih nek mboten tanah kula? Tanahku. Tanah kula. Anane aku wani ngedeki pondasi. Ukurane wis ana. Kono aja awu-awu kon. Sampeyan ngomong sing ngoten lho. Umpama niki lho, nek direalisaken ya. Sak meter wis sampean dopuk, 2 meter sampean dopuk. Kula mboten ngomong. Kalau sakniki tambah undat-undat mboten karo-karuan napa sih, Pak? Jane ku lek Darman tak rangkus dadi situk adikku Roa. Rene kon niku tangga barek aku, ya to. Tapi aja nemen-nemen kon. Heh? Kula nggih karep kula, mangsa kula nggih mboten nemen-nemen nggih kula niki sak bendere, Mas. Saiki iso ga iso pasangan boto kudu kok buka, kudu kok bongkar.
Iki janjane piye sih, Mas? Janjane ki ya apa sing karepe iku? Ya masalah pinggire omah sing iringan kulon lho. Kuwi didegi pendasi katine iki lho, Mbak. Janjane salah sampean sih nek Oh. kepengin duwe tanah ombo ya tuku. Ya sampe tempe lho tanahku. Maksudku kerukunan tangga iku dijaga. Wong dalanan kebon apa ditutup, Kati tutup batak tutup ha ora Ah. nyatani ketara kareng-kareng aku dhewe. Kon Sampeyan gelem buka salah apa ngono gak? iku. Boten. Lah apa dibuka? Gelem buka apa gak? Ora lah apa. Ada kok. sih. Tuh, iku karepe ya apa sih iku? Tangga kok kaya ngono ku lho, sih. Sak benere dhewe kaya ngono ku batak tutup ha ora batak pondasi. Sih, nek gelem dalan ngongkon tuku. Pak sampeyan kok aja meneng ae, aja ngalah karo wong. Dik, Kok wis ngene ae. Nek masalah tanah kepengin digawe Pak Yana, wis ayo diikhlasno. Ibarate awak dhewe diamalno lho, Dik. Nah, diamal ya apa? Amal ku nek ana gak ngapa dhewe sobek. Ayo. Ketul awak dhewe ku luwe ngono Pak, ngapa dhewe serba kekurangan. Kok dadakno diamal, amal ku ya kene ae. Nek wis luwe ku amal. Tapi yo ngapa dhewe kurang kok dadi amal. kebacut. Ngomong kok ngarep sampean koyo ngono ku pantes ah. Kamu ngaku iki pirang-pirang tahun ngalah karo Pak Yana, tapi Pak Yana omong iki koyo Ya iku jenenge tangga terong kemade ngalan luwe jangene. wis ngene ae, Dik. Sampe mikir, sampe wong lanang sing bijaksana, aja aku sing ditulung. Wis aja dipikir. Masalah tanah sing diaki Pak Yana, ayo diikhlasno. Aku ngarep ngomong sing koyo ngono. Yo ngene. Sebab wong ngehaki sing koyo ngono, wis ana wong nenunen, wong becik ketitik, wong ala bakal ketara. Ngerti ya? Sampe kuwi Bu, kamu dhewe pegel lah perasaan sampean. Lah aku ngelingno sampean gak tukaran, Dik. Kok Ya wis ngerti sampe ngelon aku, tapi aku terong aja ngalah nemen-nemen, Pak. Sampean niku ning ngene ayo nek jenenge tan niku tanah awake dhewe. Tak tutup ngono kok. Nek gelem nuku ya babak. ngene ae. Desa iki sik ana sing nata, Dik. Desa iki ana sing nata, ngerti ya? Terus Ayo nanggone Pak RT apa Pak Polo ngono lho. Sing bener sing ndi, cek ro. sing bener jelas awake dhewe sih. Lah iya, tapi Pak Yana gak rumangsa nek di buatan sing koyo ngono. Anten Pak Yana sing ndang ya ingkrak-ingkrak ngalang-alano ya kemang padhe ngalano wit. Wis ta, mumpung gek gorong awan ya. Ayo nang ngene RT sik takon. Ngono ta ayo. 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 Ana dukun sing kesuwur kejaba aku. Saben-saben ana wong butuh pitulungan sing dijojuk mesti nanggon aku. Umpama ana tangga teparo sirik karo tanggane. Sing dijawi tulung ya mesti aku. Umpama ana wong marung sepi marunge sing dituduh gana liya ya tangga padha marungi. Sing diparani mesti aku njaluk tulung sekirane dagangane tanggane gak payu. Lah wong aku wis kesuwur adake. Perkara dosa lan neraka iku hitungan besok. Sing penting aku urip nggo donya iki kelawan enak lan kepenak. Lho, monggo. Nggih monggo pinarak. Badhe perlu kali diko. Oh, nggih. Das pundi monggo. Kula niki gadah musuh, Pak.
Oh, enggak ada musuh. Lah sing jenengan karepaken dos pundi? Jenenge Karto kudu mati. Pinten biayae siap kula. Berarti kula niki kedah damel patine tiyang sing namine sinten? Karto. Karto. Jenengan sinten asmane? Kula Darno. Oh, Pak Dar. Nggih. Nek pancen sampun kuat karep sampeyan ditulung kula bakal kula turuti sing penting tukane jangkep. Loh, masalah tukon pinten mawon kula tutup. Nggih. Dosa neraka kula sing mikul, Pak. Dosa neraka jenengan sing mikul. Nggih. Beteke Karto tilar. Nggih. Nggih, mpun kuwatir. Mboten salah jenengan njaluk tulung teng mriki mboten salah. Nggih. Nggih. Pak Darno, Nggih. nek ngoten pun kesuwen langsung kula laksanani mawon nggih. Nggih. Sinten wae asmane? Karto. Mbot sing Karto nggih. Sun mate kaseten pedang kakang pedang kuat kekuatan selamat ora ana. Sira sing manjing ana jroning pusakaku para demit ililu banaspati gendruwo tetekan. Dina iki sira metu wujud ana ing ngarepku gawin patine pawongan sing jenenge Karto. Sampeyan pun wedi tenang mawon. Hei! Jin priprayangan ililu banaspati gendruwo tetekan wis wujud ana ing ngarep. Mula dina saiki aku njaluk gawimu. Golek ana pawongan sing jenenge Karto gawen pati dina iki. Yen kowe mangerteni gage budal. Nggih, Pak Darno. Kula percaya kalih dipun. Nggih. Nanging sedaya kala badhe kula buktekaken Nggih. sing sanyata karta temaning pati pun spontan kula ngek dhuwit sampean. Saderenge jenengan bangsul dugi rompo kula. Demit niku wae lek empun medal saka papan panggonane. Mboten bakal bali teng papan panggonan kula. Niku mpun dados senjata panjenengan umpami kirang anggen sampean ngeramut demit niku wae. Sampean bakal cilaka. Mpun ngantos lali nggih Pak Darno. Niku weling kula. Sedaya mpun kula lakoni, Nggih. pun kula niati dados napa mawon kula siap. Nggih, lek mekaten jenengan tunggu. Dos pundi kahanane pawongan sing jenenge Karto? Nyuwun pamit. Nggih. Muga-muga apa sing dadi kekerepane Pak Darno iso kalaksanan. Yen wis kalaksanan aku bakal nrimo upah sing akeh.
kelemar-kelemur. Semangat aku dina iki. Dadi pemuda kudu semangat. Semangat. Awak dhewe Karang Taruna nang desa kene. Oh iya, Ana apa wae kudu sigap. kudu sikap. Ana sing gerak-gerik mencurigakan, kudu cepet lapor nang warga. Lapor. Nang pamong. Bener, Cek iso ngawasi dhewe. bener. Ngono bae. Kan gak ngerasa merinding aku iki. Krasa apa? Aku ngerasa sing siji bengi iki. Ah, ngono kuwi iso ae peng kepeng. Sumpah temenan. Halu ngono, ojo halu. Aku gak halu, gak tau aku merinding apa iki. Ojo halu, Peng. Gak temenan. Peng. Lapo kon? Ojo halu, Peng. Lapo kon? Peng. Ojo halu, Peng. Jae. Karang Taruna. Kudu sing sagep. Sing giat. Ojo halu. Ojo halu. Mata sing ndelok apa sih? Wah. Si akeh yo sing nonton. Kok niku niat patrol apa dodol bakso kon? Iya. So, Eh, kok niku niat budal patrol apa kate budal sandur kok niku? kon niku wis dikeki macak ngene ya wis melok ae. Kok sama Cak Duro? Lah, Kune macak Madura kalah karo Sopian kon. apa maneh ndek kan nurut apa jare Pak Sohing. Kedek kon. Iya. Awak dhewe iki aja cuma jaga gerdu, aja cuma patrol tok. Wong urip kudu duwe sampingan, So. Sampingan apa? Lho, kon jagano patrol oleh apa kon kaya mutu kok patrol iki? Ngawur ae. Sak wulan le beras rong cengkir. Kan lumayan kena digawe. Beras rong cengker gawe makani pitik aku niku. Carane Carane ya ojo apa? didang. Gak didang. Lah terus Beras diapano? iku berase rong sendok, I- banyune sak timba. Engko ubleken ae. Dadi apa? Warek-warek. Wareg banyu cloko-cloko Lah sing penting lah awet ta. ta. Wong urip kudu duwe sampingan, So. Contone kaya aku. Apa sampingan? Lho, samping aku nang gone patrol iki jaga gerdu. Aku duwe objekan, So. Objek apa? Lho, objekanku ngecat. Ngecat. Ngecat rong dino ae lho 50 juta kon. Rong dino? 50 juta. Mbok. Gula anu Lho, lho, lho. mamu. Lah gak ngandel kon. Ngecat rong dino 50 juta ya kon ngecek langit ta kon niku. Lho. Ngecat nang gone kebun binatang blok. Kon nang anu pagere iku. Ngecat ilate macan. Bongko. Nyambut gawe Kon melok ah? Hah? Melok aku. Gak moh. Lho, iki ana, So. Penggawean alah gak soro, So. Nah iki lho. Gak soro. Nyambut gawe apa? 2 jam 250. Kon Rong. gelem melok apa gak? Rong jam? 250.000 kon. Rong jam 250 nek sedina yo akeh iku. Lah yo, kon melok ta gak? Melok ya. Melok. Syarate ngemut kala jengking. Hah? Kon munika iku aku kuwatir kepreset. Patik ngemut kok eling oktail. Lah yo, kon gelem ta gak? Hah? Kon gelem ta gak? Moh. Aku iki mau lho tak kandhani aku mau. Apa sih? Patrol iki mang sampe sore mang kudu nuyu. Kate nuyu aku wedi aku. Lho, sik ta, So. Apa? Oh, jarene agama. Wong nek nguyuh nek pipis, aja ngadep ngulon, padha karo ngadep kiblat, So. Gak oleh. Lho yo, Ngadep ngulon gak oleh. gak oleh. Nguyuh ngadep ngulon iku gak oleh, So. Ngadep ngetan. Ngadep ngetan yo gak oleh. Kok gak oleh? Apa? Ono kena sengenge ngono. Kon ngajane gak sepel yo ngene iki. Yo ngene iki dadine, So. Nek wetan jarene mak biyen iku Ya padha apa? karo nguyuhi srengenge metu. Heeh, nek ngetan. Mm-mm. Nek ngulon padha karo ngadep kiblat. Keblat. Sing apik kon ngadep wong ngidul utawa ngalor. Lho, aja ngidul kon. Apa? Lho nek ngidul iku padha karo nguyuh nyinara kidul dibatek manukmu ilang digawe kon. Lho, lah sing apik nguyuh ngadep endi, So?
Kon kadang ngadep ngalor. Ngadep Kon ngadep ngalor bapakmu, mbahmu tahu wis mati ya? Iya. Ana sing mati. Ana sing Dicekno mati. nang ndi? Ngalor, Ae kon mujure ngalor. nguyu ngalor padha karo nguyu ndase mbakmu dhewe goblok. Oh, mosok to perkara nguyu. Sing apik kok aja ngadep ngetan, aja ngadep kulon, aja ngadep ngidul, aja ngadep ngalor. ngadep nang ndi? Dangakno cek nek raimu dhewe. Ya kaya air mancur Lah kok iya. kagetmu. Patron apa? Awak dhewe jaga gerdu iki ya tugas ya, So. Lho. Nek ana maling, ana rampok, iku wis tanggungane awak dhewe, So. Aji-ajene wong sing istilahnya ngono setia karo tugase. Lah, mangkane iku. Aja ndelok bayaran, tapi bektine awak dhewe meneh dicatet ambek sing kuwasa. Iya, iya, iya. Pinter kon sapa basane, So. Ngawur anak buah sohing. Titik-titik kok sohe. Iya. Patrol iku nutuk kentongan, kok tak kandhani. Ya. Kentongan iku nutuk kentongan ngene. Iku ana iramane, So. Gak sembarangan. Irama apa bongkotan ana iramae. Kok ditutuk wong krungu lak ya wis. Ana iramane blok gak syukur dodo. Kok omonganmu. Contone kaya ngene ya. Apa? Ana nadae. Nani nano nani. Ane. Ya gak iso muni nani kentongan wis tok-tok tok ngene iki. Ya apa nani-nani ku. Ya wangi karo kanca-kanca panjak ngono lho blok-blok. Oh ngono. Ana sing ngewangi ya. Gak ngomong. Ngantuk ta iki. Ayo. Sahur, sahur. Ya mene ono sarine, So. Arek gendeng iku ditinggali jan aku wong wedian goblok. Riz. Aris. Apa iki? Aris. Lho. Mengkorok sundakku rek. Ana apa iki? Apa iki? Gak ngunune. Kampung kok tambah suwe tambah sawapi ngene. Hah? Wis bengi paling ya. Sampeyan kok gak mulih? Ojo dinteni. Oh ya Allah kuwi kampung kok sintrup. Arek nom-noman niki mah jarene patrol. Kudune arek noman niku lak cangkruk. Ngopi. Wifi. Kokot. Ya nyene kaken ngeslot. Mangkane kokot. Lah ngene iki sawep ya niku ya adem. Ngene iki dadi bahayane gak muring-muring ambek arek-arek kaya apa ya. Joring-oring jare bayane iki kurang ajar. Alah. Kapak-kapakna ya. Matane iku lho. Iki pisan. Gak iso gak ngajeni aku iki. Sapa aku iki? Pak. Ndas kula sik wonten ndas kula. Ndas semua. Nggih. Sing. Kene ndas semua. Iki lho. Si Ndas kula sik wonten nah. Lah iso ngomong ya kudune jono ndase sik. Masalah, Pak. Sampeyan niku kok Lapo? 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 Makan lapo adake.
Ana apa? Niki ngeten lho. Diterangno. Niki ngeten lho. Kalem, Dik, kalem. Niki ngeten lho, Pak Bajing nggih ya. Pak Bajing matamu ngono. Kon niku ngawur ae. Pak Ngeten Bayan. lho Pak Bancik. Dadi Tambah kuwi pindo niku. Bayan. napa? Dadi bayan desa kene iso gano ajine belas. Lah nggih karo kula kate matur ngoten lho. Iki lha apa? Wedi apa? Kula iki dadan-dadanane mangsa. Heh, Sampeyan niki leres Pak Bayan men. matamu gak mau wasno sih. Kok gak duwe brengos mangsure ana brengose. Kowe tak gosok sih. Sampeyan Pak Bayan. Niki kula badhe matur, Pak. Lah, apamu kajeng matur? Nggih. Apamu? Kula kajenge lapor. Lho. Matur ambel lapor gak padha ae. Sami mawon. Malah guyu. Udah guyu. Saniki niki desa pun mboten aman. Duh, kok iso kaya ngono? Desane Kesro. Nah, Kok iso kaya ngoten? desane umek. Lho, Desane Semrawut. lho. Lho. Lalu. Bener iki ana apa, Dik? Niki ngeten lho niki. Nggih, ngeten. nggih. Niki ngeten. Lah, sampean ngomong. pirengaken nggih ya. Heeh. Kula wau lah enak-enak eco nggih ya. Enak-enak eco piye sih? Enak-enak iku mesti eco. On ngomong mencra-mencre. Ngomong gak teges blas. Maksude niki lho. Ya Niki apa? wau lak ampun eco-eco sae. Lho, padha ae, Dik rasa. Sami mawon. Niki sampean iki. Oh, tunggu yo, Dik. Ngeten Pak Bayan. Sing ngomong sing genah. Kula wau dipasiri kula wau. Apa? Dipasiri kula. Dipasiri. Pasir basa Jawane napa? Wedi. Lah nggih diwedeni kula. Iya. Niku lho kok ada dibahas. Diwedeni ngono, So. Nggih. Bayan iki karo bahasa-bahasa ngono iku, Dik. Lah nggih niki wau waduh Pak Bayan. Diwedeni apa? Rupane luwih elek timbang sampean. Ah, cocok niku. Mosok? Nggih. Gandengan sing modene kula timbangane sampean. Sing teman. Yo nggih, kula lan napa mbujuk kali sampean. Rupane ngeruwel kaya sampean nek gak kelamben. Mosok? Nggih. Sing teman. Saestu. Mosok ngono Mas. Diwedeni apa? Niki ngeten lho nggih, kula tak cerita. Ya. Kula wau kan dugi pos 1. Heeh. Kula mlaku, mlajeng langsung jebret Sampai pos 300. Niku. Sikilmu gak cuklek. Lho, nggih sampai pos terakhir maksudnya niku. Nah niku kula ngomong kali Aris. Terus. Lah dadak mak bedunduk. Nah, Tiba-tiba Lho, mari ngoten jungkal ndasmu. wonten sosok sing mboten ngenaki namata. Medeni, Sik takit mang ngomong. gegirisi. Ngomong ket mang kok bulet. Bener iku ana apa? Wonten memedi, nah niku lho jelasin niku. hantu, Nggih. druwo. Mamedi. Nggih. Gendruwo. Nggih. Zaman saiki kok cek percaya gendruwo, memedi. Nom-noman cap apa jane ngono. Lho, gak ngandel so. Gak tau dikathoki wong iki tibake. Ya apa rek nek wong ngomong temenan, kula niki temenan serius kula niki. Lho, aku yo temenan, Dik. Lho lah nggih sampean dadi perangkat, dadi pimpinan. Kula lapori kaya ngeten kudune lak ampun nyaut. Lah kok malah kowa-kowa. Tak kandhani. Kampung kene iki Gemalipah Roh Jinawe. Oh. Gemaripah loh jinawi. Kok sampean warik gemah lipar loh. Walik. Cocot-cocote sapa? Ya wis. Lambe-lambe sampean. Lah ya cocot-cocotku dhewe Sak kok meletekmu. ngantuk. Pokok kula ngomong teng sampean lho nggih. Niki pun tugas kula laporan teng sampean lho. Kampung kene iki tak pastino aman. Gak ana maling apa maneh gendruwo. Gak percaya nek awakmu ngomong kaya ngono. Saksine kula lho. Nah, jadi kula kampung niki Kesro. Iku ngono halusinasimu. Terus halusinasi. Senes halu. Makane aja kakan gelok film horor. Sampean kakan. Ngoten niku asli nyata niku. Lah iku ketok-ketoken. Lho, mboten ketok-ketok niki asli. Kan mboten percaya ta? Ya gak percaya. Gak percaya wis. Oh nek Kesro, desane Kesro, desamu dolen ae karo. Ha iya. Lapo? Landasno ae lakare. Lapo? Ayan koyo krepek tawa. Ayam dikandani Kang Andul. Kon liwat omaku tak sawat kon. Sawat-sawaten. Awas ngene ya. Kate iki bayang kate disawat-sawat. Lah, ngono mah kate dibayan. Wong kampung aman kok ya. Aman nggih kampunge nggih. Lho ngono jare arek-arek hantu. Ana gendruwo. Iku ngono arek-arek kakan menghayal.
Wong ya ora ana apa-apa. Maling gak wani mlebu. Apa maneh gendruwo? Lah intip-intip tok sida balik. Temenan. Apa maneh rubayane aku? Loh. Ya gak wani. Tak yakino gawe wargaku nek desa iki ku aman. Oh, ini kok tambah suwe tambah adem. Ini kok mengkoro kabeh. Gatel kabeh tambah suwe. Angin ini kok tambah sepoi-sepoi ini. Iki sapa iki? Lah yo. Nek tak rasa-rasakno gak koyok-koyok pirang dina iki. Anggonku memimpin kampung kene iki selama iki yo aman-aman ae. Tapi iki lho. Aku krungu tembang rawat-rawat tembange Bakul Sinambiwara. Nek jarene kampung kene mulai gak aman. Arek cilik sing kate budal ngaji padha gak wani budal. Wong-wong sing kate budal nang pasar ya gak wani kulaan. Lek dijar-jarno kondisi kampung iki gak bakal aman. Perekonomian iso mati. Aku minangka pimpinan jelas iso digawe salah-salahan ambek wong lho. Loh. Beneran so. Kepethuk Pak Lur. Kepethuk Pak Lur. Niki Pak Lur. Pak Lur ya apa sih? Lurah rek. Kon niku ngawur iki jenenge Pak. Jangkep. Iki jenenge Pak Des. Kok kok Pak Des? Kepala desa iku lho. Tambah Pak Des. Ya. Ya apa rek? Astagfirullahaladzim, masa tingkai biayaan. Ya aku iki lurah. Lurah. Oh ya, siapa? Aku Kono iki gak gak sembarangan. nolong. Ngene lurah ngene iki pasal piro ngene iki? Pasal pinter, Pasal pinter, Pak? Pasal piro? Duduk polisi kok takoki pasal adae. Oh iya sih, duduk polisi. Aku iki lurah Reganono rek. Piro, Ra? Sampeyan njaluk piro? Paling 2.500 nek model ngene iki. Ketoke Oh, ya. aku setengah matamu kono. 1250. Tegese iki Pak Lurah, kula ndelok tanggal kali sampean nggih. Heeh. Sampean nggih dipilih rakyat sampean. lho sesuk iki lha apa maneh? Tambah koyo genderuwo kabeh ada. Kesurupan. Penduduk ki tambah suwe kok tambah gak epek kabeh. Hah, Kon iki arek nom-noman Aku yo. kesurupan. Ha. Kesurupan ababmu. Ngeten Pak Lurah. Nggih, ngeten Pak Lurah. Ana apa? Ana apa? Jelasno. Ada kadek bang. Ngomong sing genah, ditata dhisik ambakane. Enten duwo Pak Lurah. Heh. Ada kejadian. Ngene. Awak dhewe iki rakyat jelata, Iya. penduduk desa. Ono sing mimpin nisore lurah. Iki lho. Ayo Pak Banci. Sapa? Bayang. Pak Panji. Lapor. Lapor Pak Haji. Ngono Pak Lurah. Iki sing ngerti Iki lho ketutupan. tegese kan sejatine awakmu ayan. Jane arek-arek iki mau ono apa sih? ngeten lho Pak Lurah. Ken siapa Pak Lurah? Ya ditata dhisik ambakane, ngomong kalem-kalem. Sinten niki wau kan rasa karya Aris sanjang kali kula. Nek desane niki pun mboten aman Pak Lurah. Tapi kula mboten percaya. Lah, pas kula ditinggal arek-arek niku mang Pak Lurah. Masalah Pak Lurah. Apa? Enten gendruwo.
Genderuwo. Niku leres. Ngono ngelono aku halu. Bener Pak Lurah. Leres Pak Lurah. Genderuwo. Ha. Aho. Kandhani kapok. Pak Lurah. Hingga saat ini aku iku Pak Lurah, kelingan Pak Lurah. Ngene lho rek. Awakmu iki pemuda-pemuda kamu iki kudune kan yo gak cuma ae dhewe tok sing pamong sing tanggung jawab ning desa iki, tapi awakmu kabeh iki yo kudu melok duwe rasa tanggung jawab jaga kampung iki. Pak Lurah, niku rasa Pak Lurah. Niki Dole rasa niku tegese dudu rasa. rasa iki. Duduk aku gendrone, duduk aku lah apa gendrone duduk aku. Gendeng aku niki. Tegese duwe semangat ngene lho rek, semangat tanggung jawab. Nggih. Lek ono apa-apa iku ayo dirembuk bareng-bareng. Lho nggih. Golek ya apa amrene. Lho lah nggih niki wau pajenge lapor teng niki Pak Bayin niki. Bayar lho, awakmu dilapori. Niki laporane penduduk kula niki kan tugas ronda. Kula lapori marang mboten percaya. Awakmu gak percaya. Mboten percaya. Kawitane mboten percaya Pak Lurah. Suwe-suwe setelah ada bukti kula percaya. Tapi Lah ngeten niki pimpinan sing mboten tanggap ngeten niki. Lah niki solusine Pak Lurah kados pundi? Ngeten Pak Lurah. Oh. Kadose Pak Karto pun mboten enten Pak Lurah. Pak Karto pun mboten enten. Pak Karto gak ono. Nggih. Innalillahi wa. Lah niku wau petuk genderuwo Pak Lurah. Petuk memedi. Ketip nang apa? Apa iku? Nang. Nak, Iso ketip-ketip lho. Lah, tak Darno. Wong mesti Pak Darno. Anak genderuwo. Ha. Wis ngene ae. Saiki Lah niki solusine Pak Lurah dos pundi? kan Pak Karto gak ono. Nah. Sementara iki ae dhewe ayo nang nyelawat name Pak Karto. Oh ngono. Ya, tenan, Pak. Direwang-rewangi. Apa perlune? Wis kok biasane ngono iku lho, Rek. Ya. Oke, Wis nggih. budal. Oke, monggo, Pak. Wong wedok dijak nang wek lurah mlaku klemar-klemer. Oh, yo kledreng-kledreng. Dek, kon iki kebacut. Ki gak iso nglereni kelakuanmu. Apa maneh, keliru maneh aku. Kon biyen nak eling, tak omongi. Kon biyen iku lak gelek jangan asem kok campuri terong sih. Ya ta lajeng lapo ngancen campurane kudu muli. Mangane kon mesem-mesem dibimbangi wong. Oh, lah kok iso ae kok dadakno. Awakmu mang nyambel tah gak? Gak, ora nyambel. Awakmu gak nyambel? Gak, Gak nyambel tapi nyayur. terus. Gak nyundel tapi ngeluyur padha ae. Oh, kakang cocot. Tapi Ngomongi. Lho, piye? gak bener aku ah. Lapor nang Pak Lurah mau. Terus. Sing bener awak dhewe. Mak, ya anak ngomong sing koyo ngono iku. Lah nang kali ya bener apa dhewe sih? Engko terus kaya kemadengan lan weto dadakno ya bapak lapor to ndi? Masih tenang kejaksaan mudi aku ya wani. Ngapa dhewe mau Ngerti dhewe. Wis gak kan ngomong wong wedok, gawe no kopi. Engko nae sampe tekan kopi. Antuk. Gak dibanyu. Wong ngene lodruk kali.
Kok sampai ono kejadian koyok ngene mau? Loh, apa iki? Iya. Kompeten ranking. Pancen kula niku sadar niki kalau mireng kados enten napa ngoten lho niki kok tibake bojo kula pecah niki wau Pak Lurah. Wah, Iki. meninggal. Jelas mati. Heeh. Ya wis sing sabar yo. Napa Pak Lurah? Ngene ae. Engko perkara apa sih kon iki ah? Iya, ngomong. Lah iya. Perkara slametane Kang Kartoko yo tak rewang-rewangi. Kan bojo kula niki ya napa jenengan urus niki. Iya kok kan iki ana pemuda-pemuda. Arek-arek kamu iki wis cek diramu tambah arek-arek iki. Totong pundi Pak Lurah? Ya dimakamno lho rek. Kok digaden iki ya apa sih? Pasar. Pasar. Ya wis diramut kaya biasane ngono iku lho. Kok ngramut wong mati ngono iku. Ya wis iki kok jadi kok. Ya wis ayo diramut kabeh. Cak Darman iki apa kabare? Suwe gak tau petuk, ngono jarine tresno. Tapi ya apa maneh? Nek wis jodoh meneh ya bakal ketemu maneh. Loh. Cak. Sampe Apa? tekan ndi ae? Lho. Ya sepurane ae, aku gak kondo sampean, aku iki adu nasib. Ya, aku nyambut gawe nang kutha. Dadi aku saiki nyambut gawe nang kutha iki wis sukses. Wis sukses temen ta? Terus janjine ya apa? Jare ngerabi aku iku. Oh, masalah ngrabi gampang. Ngene sampean tak ceritani. Tetep aku ngrabi sampean. Tapi ki dina ayo nanggone Caca. Sebab apa? Caca wis ngomong. Ya. Nek aku jange rabi, sertifikat go Caca iku dilono aku tak gawe omah. Nek wis mari gawe omah aku bakal ngrabi sampean. Ngono. Ngono ta, Cak? Iya, mumpung durung kesuwen. Ayo budal nang omahe Caca. Ya wis ayo, Cak. Ayo. Mari ana tamu meja morat marit. Etake wangi. Nggih. Ya ngene iki lek gara-gara bapak sampe ibu temekan ning pati ngenes mikirno aku, mikirno bapak. Kula niki nggih sajane pun mentolo. Ningali nasib sampean. Sampe aku gak ngeramut awakku lho, Pak. Ngene iki. Nggih. Mangkane tiyang niku saderenge
enten unen-une sadurunge udan kudu sedya payung. Nggih jagani nek ngeten iki. Nah, terus ibu mboten wonten. Bapak kados ngaten. Sakniki nasib sampean kados ngeten pisan. Terus kaya aku wis gak kerasan Pak ning omah, Pak. Lah nggon kerasan terus ya napa? Aku tak nyambut gen yang luar kota ya Pak, percuma nang omah bentino bapak tambah nemen, njodokno aku rono, njodokno aku ngene, sing jare bibite api, bibit bote api. Alasane ku ono ae lho Pak, aku gak kerasan Pak, aku tak nyingkir teko omah. Ngeten nggih. Sakjane tiyang sepan iku nggih enten benere, nggih enten salahe. Benere nang ndi? Nek wong tuwa niku mboten kepingin anake besok uripe nggo jurang kasengsaran. Ning salahe wong tuwa iku meksa karepe anak sing duduk nggone, sing duduk sak temene gak ngerti ya apa senenge anak niki. Tapi wis Boten niki kono tutur-tutur. boten nek tutur-tutur nggih. Wong tuamu wedok kemengkaning pati, ora nek siji loro rewangi bapak mung kowe, ya ta? Ya. Sing tak jaluk kowe kerasane ning omah wae ngewangi bapak karo Pak Bunten. tapi ngapunten Pak. Kula lek ten griya niku ketok-ketokan ibu mawon. Eling ibu mesti kula nangis. Ngeten mawon. Kula sanjang Pak Kunter. Kula ajenge mados pendamelan ten luar kota mawon, Pak. Lho. Apa bapak gak iso nyukupi karo anak? Kowe njaluk duit pira wae bapak nyukupi, bapak ngekeki. Kok kowe budalnya mbut gawe nyepelekno karo bapak to, Nduk? Mboten nyepelekaken, Pak. Konten kaya wong ngomong, lek iku dunya-dunyane wong tuamu, dudu dunyamu. Kon iso diomongno bener lek dhuwitmu akeh, olehmu golek, olehmu nyambut gawe. Kula pengin kados ngoten, Pak. Bapak nggadang-gadang karo kowe. Heh? Besok cuma kening bati sing duwe warisan kowe. Apa kowe mikir sampai tekan sakmono? Kula mboten pengin warisan keng jenengan. Kula pengin mados piyambak. Kula pengin semer rasane ya napa mados yatra, mboten karek nyadong napa warisan. Aja, Nduk, mbok melas karo bapak titik, ya to. Bapak ra anake wangi. Wonten Pak Kuntet. Pak Kuntet nek masak sik kurang cetha. Nek ora kowe, wis ta aja budal. Njaluk apa tak turuti, Nduk. Kula mboten pengin napa-napa, kula namung nyuwun restune bapak, kula tak budal nyambut damel. Aja, Nduk, ning omahe wae ya. Mangke saulan pisan kula wangsul, Pak. Ngapunten saderenge kula nderek nengah iki mawon. Iya. Semerep kok tangga mriki. Pun kate mriki tangga desa semerep nek sampean iki sugih donya sugih bondo. Duit luwe-luwe gak bakal kentekan tentu turun anak ngoten. Iya. Tapi ning niku pun ageng dewasa, gak ada pendirian ki abet. Kepingin nyekel duit sing teko asile kringete dhewe mbok jagake tiyang sepak. Ngoten lho kepingin mandiri. Nduk, nek ngono karepmu, wis bapak setuju. Cuma aja lali. Bila perlu 1 minggu kirim kabar WA atau langsung bel. Bendina tak telepon, Pak. Suwun ya, Pak. Aku tak budal, aku tak ringkes-ringkes ya, Pak. Sing hati-hati ya. Pak Kuntet, tete bapak. Sampeyan aja kuwatir perkara bapak. Aku tak siap-siap. Ya kurang setek bature nek. Meri ya, Kilur. Piye, Pak? Ibumu wis ra ono, Lajeng nduk ra ono. lah ngene iki, Piye uripku? Percuma urip ketunggon duit nang kaya ngene. Pak. Tiyang saderenge gesang iku saderenge mbon wonten utawi wonten. Asale sampeyan niku mbon wonten biyen. Wonten teng alam donya. Lajeng gesang sepuh dipun timbali malih kalih Gusti Kang Akarya Jagad. Nggih kados ibu menika. Monggo. Ya apa, Dek? Pinarak. Lah, wong wedok iki sapa? Wong wedok Calon bojo, Cak. calon bojo. Lah tujuanmu rene nyapa? Ngene lho, Cak. Sampean yo
Ya apa ya aku jange ngomong ya gak enak, tapi gak tak omongno grenjel nang atiku, Cak. Omongno. Cak, bapak ibu lak wis mati. Ya. Sampeyan lak tau ngomong. Kanok wong tuwamu lanang gantine ya aku. Ya iso. Nah, ngene, Cak. Sampeyan ngomong ping pindho. Meneh nek awakmu gedhe, nek jange rabi ngomong masalah sertifikat. Sertifikat omah bakal tak gawe omah lho, Cak. Lah mangkane kok aku mrene iki butuhe aku njaluk sertifikat, Cak. Man, tak kandhani. Sertifikatmu wis gak ono. Dadi dhuwit sepurane cacak sing akeh ya. Kon ikhtiar dhewe nek kepengin gawe omah, kepengin urip enak, ya. Belajar mandiri, Dik ya. Aja mbok ungkit-ungkit masalah sertifikat mergo kon tak pikir gak mulih. Wis suwe, udakara 7 tahun kabare kon gak tau mulih. Lho ya aja ngono, Cak. Sakjane sampean kudu ngeroyi aku. Masalah sertifikat sampean gadekno bas sampean anu, iku kudu aku ero, Cak. Lah makane iku dina iki aku njaluk sertifikat. Aku tak gawe omah, mari aku tak omah-omah, Cak. Man, sepisan aku ngomong, gak ono sertifikatmu. Cak. Wong urip go alam donya iki gak suwe, Cak. Ibaratnya wong mampir ngombe. Nek masalah lemaku sertifikat sampean pek gak masalah. Ya, gak masalah. Sampeyan kudu eling-eling. Ana apa-apane besok dosa neraka sampean tanggung dhewe. Ora apa-apa. Sertifikat. Loh, sertifikat apa tak do sertifikat? Bune. Teko mentolo bar aku ninggalno bareng aku bune. Kemot, Pak. Sopo sing gak eling? Aku sugih duit. Nggih, Apapun yang kamu mau, apapun yang saya mau, nggih, pasti beres. nggih, Pak. Tapi hidupku kaya sebatang kara, derita tiada akhir. Ibumu gak no, dulurku gak ngakoni. Anakku minggat pisan, aduh deh, aduh. Pak. Aduh, Bune! Waduh. Bapak malih kaya ngene. Mangkane kanggo pengiling-ilingi dulur kene kabeh aja dupen duwe donya bondo sing luwih-luwih. Gawe saenake dhewe gak ngerti dulur, gak ngerti tangga, gak ngerti bolo. Ya kaya ngene lho kedadeane. Nek gak tak tututi wah ana apa-apa gak weruh aku sing renteng-renteng. Pak, Bapak. Alhamdulillah. Nyambut gawe dadi petani, beras tak kelompokno dilala kok ditebas sampai wong MBG. Dadi perekonomianku semakin membaik, akhirnya alhamdulillah aku saiki sugih. Walah Dik Yana. Dina iki sampean kudu petuk ambek aku saiki wis sukses iso nuruti apa sing dadi kekarepane bapak sampean. Oh, Dek. Sampean sapa? Duh, kok iso lali ku lho. Aku pacar sampean. Sapa? Tresno. Tresno? Iya, Dek. Mas? Lho kok sampean kok ngene, Mas? Alhamdulillah, Dek, saiki aku sugih.
beras ditebas sampai wong MBG. Saiki perekonomianku membaik, iso nuruti sampean, iso nuruti Alhamdulillah, bapak. Mas. Tapi sayangnya Mas, Sayangnya apa sih, Dik? aku kadung izin karo bapak nang luar kota golek penggawean kan. Iya. Terus iki mau atiku kaya gak penak balik iki gak ono sapa-sapa ning omah Mas. Lho, ya apa sih, Dik? Kok kosong? Lah bapak ambek ibu nandi? Lek ibu ki wis sedo perkara sampean ditolak bapak kok ibu akhirnya ngenes, ibu Ya. loro mikir saking nemene masakno. Wah, lancene bapak ya apa kelakuane ya kaya ngono sepurane lho, Dik. Gak apa-apa Mas, anjene wis takdire ibu kaya ngono. Tapi aku saiki ki bingung aku kudu takon karo sapa ngono lho Mas. Dik. Wis lho iki Makane awakmu ya apa saiki? Ya wis seneng. Lah iya ngoten. Man, Yana, heeh Man. kok kene lah apa awakmu? Lah sampean lah wis suwe nang luar kota sama kok caket mulih ta, Man? Wis mulai, aku wis nggawe omah. Iki Lah iki calon bojo iki. Calon Sik bibi. Aku ponakane Mas. Ponakane nggih. Kabarmu ya apa mbek wong tuamu, bapakmu sing serakah mbek donya iku ya apa kabare? Ya gara-gara bapak iku Man ibu gak ono. Man kenal lagi calon bojoku. Calon. kula tresno. Oh iya. Mbak, Man, aku mau kan mulai. Heeh. Ate budal malah atiku gak enak kan balik mulai maneh. Omah kosong, Man. Lang, bapakmu nandi? Aku yo gak ngerti wak kuntet bareng gak ono lho, Man. Tapi aku krungu nek bapakmu iki jelas gak waras pikirane. Sama ojo gagal lho, Man. Tak tinggal lho bapak gak apa-apa. Iya gak apa-apa sak mungkure awakmu nyingkir, ya aku kan mendayo nang omahe bapakmu. Tapi bapakmu kan ya sing ngono iku wateke. Duwe ae dipikir. Aku bareng metu gak suwe tanggoku ngomong. Jare nek bapakmu iku stres, gendeng. Lah terus saiki ya apa man enak iki? Ya apa iki, Bek, Mas? Bapak Ojo kuwatir. Bapak owah pikire Mas jarene paman. sabar, Dik. Ojo kuwatir. Pasti ono tombone kok. Aku wis nggawa wong tuwa. Maksude iku nggawa dukun. Kanggo nambani bapakmu. Iso waras ta, Mas? Lho, ya muga-muga njaluk nasi gawur ndang cepet waras. Iso pulih maneh ngono. Saiki nanti wong rene apa wadi Mororono? Tak celuke ae. Sampeyan Wis susul. kok kene ya mang mbung mlakune gawe penak. Wis, Dik, sing sabar sampean. Mas tak tinggal cakut sedina lho Mas isuk lah aku sore aku gak enak atiku balik maneh. Lah iki Sampai ya apa? Cari ngejak budal sampean tinggal aku bingung golek dalane karo adake. Lho Mbak sampean niku mlakune gawenang ngremet kaya semut Le, woncene wis rondok tuwek, Nak. Ati ya lumrah mlakune genak ra sampean gawa apa sampean tinggal. Terus butuhe lapo sampean gawa? Bune, entenono aku. Bune, aku rumangsa salah, Dik. Masalah biaya pun kuatir. Jaluk pira sampean tak kei, Mbak? Ya aja metung biaya dhisik. Aku kepengin roh sapa sejatine sing nandang kahanan kaya mengkene. Nah, niki, Mbak. Iki lek gak salah sing jenenge Darno. Lah, Terus, Mbak. iki sing jenenge Darno. Anak ilang Mbak, gendeng gini iki, Mbak. Sampai tambani, Mbak. Awakmu tak kandhani. Wong pawongan sing jenenge Darno iki ndek rikala semono tau njaluk tulung nang aku. Njaluk tulung kepingin mateni pawongan sing jenenge Karto. Tak elingno, nek wis Karto tumekaning pati, demit iki gak iso balik. Nek umpama sekabeng panganane gak dicepaki, bakal manjing ana ing jiwa ragane Pak Darno iki. Mangkene ku, Mbak, aku njaluk tulung Mbak sampean. Ya. Iki wis dadi tanggung jawabku. Nggih, Mbak. Karen parasaken, Mbak. Darno, rikala semono awakmu tak wekas lan tak weling. Wewujudane demit sing manjing ana awakmu yen ora mbok wenehi pakan sing apik bakal gawe awakmu cilaka. Ning awakmu ora gaten apa sing dadi omong aku kowe leno nganti dadi kahanan sing kaya ngene. Aja kuwatir. Dina iki
Asale kowe waras bakal dadi walas. Siap. Sirna-sirnaning para dedemit bakal gawe warase pawongan sing jenenge Tarna. Aja wedi, aja wedi. Lah, nggon wedi ya napa sih, Mbah? Aduh. Le. Ale kundet dulur sampean iki lho sampean tulungi. Kon roh Pak apa bate iku, Pak. Ya iku sing manjing ana jiwa ragane Darna iki. Sing ndadekno gendenge Darna ya merga iku mang. Iki sapa, Nek? Lho niki Darna. Aja lali ambek aku. Sampeyan niku. Iling-iling sapa aku? Sapa ya, Nek? Ucok ngoten lho. Asu. Ngene, lek Dik, tak kandhani. Aku njaluk sepuro balamu, Dik. Nandi Ya. anakku. Lah iki nah ya nah. Nduk. Aku njaluk sepuro karo awakmu. Lah, lagi kok. Mas Tresno. Darna, kon wis waras anak yo aku tak bali. Ya apa cak iki apa cak? Pak, yo Aku tak njaluk sepuro karo Trisno. Nggih. Rikala semono nglamar barek si anak Yana ya. Nggih. Tak tolak gara-gara melarat. Lah. Saiki iso sugih netepi janjiku. Janjine dheke aku sing ngekeki beban. Mangkane Pak, tiyang gesang ngene alam donya pun dupes sampeyan niku sugih. Iya. Lah ngono ta, Mas? Bener. Lah ngono ta, Le? Wong sugih iku nek gurung iso numpaki donya, bakal ditumpaki donya. Iya, Dak. Mangkane wong sugih niku saged numpaki donya aja sampe ditumpaki donya. Sampeyan emut? Iya. Awakmu jeling ta, Le? Ning rikala semanten ning dilamar sampeyan tolak. Melarat. Ana lari maneh rada sugih sampeyan tolak krana kurang bondo. Janjine arek iku sampai saiki wujud sugihne kaya ngene. Mangane menungso urip ngene alam donya empun katik pelah-pilih. Nggih, niki kedadane wong pelah-pilih. Nek empun pelah-pilih sembarangan, akhire napa enten cerita, Pak. Nggih niki sing kena diarani critane babat bebet bobot.